Aku pakai pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Wiki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene lho. Nah. Nek ngene kaya brimob, Pak. Ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Reten. Sik. Reten. Saya adalah komandan Klepon. Peleton. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Tek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andi Rono. Asik. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa nih? Ndang digawe lho Mbak, sanggule Mbak. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Dia siapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang karo Sayang. sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. Perhatian. Ya aja nes to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lah luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyun dindingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Nafda sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medah motor. Kok iso mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, ayo. Ya live. Injih, anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Alah sange lah. Maksudnya jenenge madang kara. Dangara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblen gawe ngeprok ndasmu iki jemblen. Sabar bos sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawar slendro. Nah, Lah Mbak Probo. Masa? Oh iya, kuwi awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa wi larase? Apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas madhep rono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa iki lho. Madhep rono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben omongan karo kancane. Maksudnya itu tugasnya nabuh gender. Nyapa kok ora ngadep rene Tak omong ngobrol karo kancane sebelah. Iki genderi awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Loh, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan nyeliti. Pajangan udah nyeliti sapa? Litiana. Oh, dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Nganggo Dewi Sukesi. Sama dong, sama dong. Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan Maruku to Dis. Mosok, Mbak. Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awakmu. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalan mendem. mungkin iki sinden Tambul kok. Wis dalan Padane Pak Dalan Kire. padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Mi bimi. Ya ya mie banyu aqua. Oh, aqua. Oh, dadi mimik banyak aqua. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mi. Berarti mbok mi. Oh iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing pipi apa bojo? Banyu apa? Aqua. Asik. Nami Alah, kula. alah, Niki nyilit. alah. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul, cak candak terus tak mie. Mi apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi ora? Iya ke apa pe ana lho lah aku ya tak mikile. Oh aduh. Ya krik tutup urung dibuka barang. Nduk, cahayu aja mimik nduk. Awakmu kok kelempokan Mlep-lepok. masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya nduk probok. Kaya
Apa kuwi sampean Awak apa? dhewe biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kayak sing masa durunge kan Hame mau. Wes mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Statue. Tesu iso setempet nyetempet Statue matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar. Wes aja ngomong karo Surabaya, Ya karo Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar bos, sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku toke cukup jane. Wah, lah apa ngerampungi sampean? Lah kula tak Gendine akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho lho. dhisik iku tukang tunggu kae lho, rumah balon arek kuwi. Masa aku. Makane anu awake koyo balon. Ya Kamu kok nyepelekno karo Yu Probo? sing stage. Gila Oh iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira Cayu. Iki lho kaya Prabowo lho suarane Iso ora kaya ngene iki. Ora kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sih. Wis ono gerakane apa durung? Oh, urung. Tang batang. Batang. Sopo? Dandan ngene kok celuk batang ngene. Nek rene lho. Masaku. Wis Lah, duwe sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga Madangkara lho.